Ayo, lo, wah, oh, wah, lembut, ah, oh, ah, oh, tak kira sapa mungkin ngeboti rewok becek-becek yang ngeboto mangkat kebangetan peksa ae apa meneh njaluk duit terus megan terusnya karepe kuwi kau gawe takon rewok ya acarane ya acara apa ngono lho. Iki ganonge pira mau? 3, 2, 4. Lah biasane 6 iki padha kuwi mbahane ganong. Iki ra ganong ganyong. Mbok mau rasa aku topeng wis padha karo topenge lho Le. Kowe gawe topeng karo ora padha wae. Kowe nek gawe topeng ki malah elek. Luwih elek. Dikandani mau ora ngebut-ngebut rewok ya ora mangkat to. Ora usah gawe topeng. Wis rupamu nyemoni. Nek ngaramu kaya apa? Iki acarane apa to iki? Wali mantu lurus. Perkawinan apa pernikahan? Perkawinan apa pernikahan? Lah iya, aku sing iki acarane sunatan. Sunatane rewok. Kok iso iki lho? Anu, Mas Rewok sunat ngepok. Wok,
Sunat pisan ya Romari lho. Mas Rewo di nendi to wonge? Turu. Beyo. Antemen dinglek lho, iki dinglek modern iki lho. Kancane. Iki lho dinglekan iki lho ampuh lho. Jujuke gak kuat aku iki. Wes seneng delok nek kancamu gubrut gini. Ya ora piye meneh bagiane dhewe-dhewe kok. Nek nang kene ku bagian cipratane pecut mutok iki lho. Sing ganong gendang anu. Lah wis nyapa dipipis ning kono kok tunggu suwal. Sopo sing ngepang? Rene yo. Wong loro gendang salam iki acarane apa? Gendang ditungakne. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kon bileni. Oh sik, Pak. Lah dadak kok pamenang rene. Lah kok ndongak-ndongakne tuan rumah. Apa tuan rumahnya ora iso ndongak dhewe? Takono rewok lho. Lah mbah ini lho arep dadi mbah. Lah kok mbok dongak-dongakne kualat piye? Nyo tak kei image tok menanya. Aku ora ndongakne. Mek ndokakne ngono lho. Heh? Ndongakne karo ndokakne iki beda. Kowe iki lah ngomong kok nggo kol-kolak kubro ndongakne. Mendoakan ngono lho. Menurut kitab Tatang Sutarman, Iki ilmu tuwek iki, Pak. Saking tuweke tiba jeding mek papat. wah ya aku ding klumah rene nulungi. Nulungi. Heeh. Wis Matang-matang. saiki rembug acarane apa, kek ndang disampaikne, kek ndang balik turu. Aku lho maksude. Penak men we. Iya. Kancamu kok glupur balik turu. Wok, Nun, nanti to? film. Iki acarane apa? Aku ki Hah? Sunat. mosok manten ning kono. Aku ki ngerti lho. Iki Ora iki sunatan apa mantenan? kil. Sangkil. Mantenmu Kil. karo begekek Wonogiri ke? Sangkil. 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 Wes rupamu kaya takir. Apa nyok? Aku ki ngerti aku. Apa? Aku saleh ndek ngewangi duduk. Bang borongan 200.000. Wah ya lobang sapi tek iki. Aku duduk tekon rewok. Iki sumpah gak goro aku. Lah duduk blus pisan to tak tojoki. Lah kok nemu sempak. Iya, jujur aku. Wok, sempakmu wok ora tek adikku omonge. Iya ora goro aku. Terus duduk agek entuk semene iki to. Mbok dene rewok yae. Piye, Dik? Wis jeru. Mbok dene Iya. heeh. Ya aku tekon piye, Dik? Wis jeru. Ora sing mlaku ning kene kan? Ngene ya. Lah tekan piye, Dik? Ngapunten Mbok Dik. Niki namung guyon. Wis jeru urung semene iki. Urung, Mas. Durno sak bangkeanmu. Ya tak jerokne neh to. Lah we goblok wong kon dhuwurne kok malah mbok jerokne. Iya, Ding. Piye ya? Iya apa ora? Iya, Ding. Kon dhuwurne sak bangkeanmu iku kudune mbok ora mbok duduk, mbok uruk. Ya. Uruken. Lah budene rewok jek sehat walafiat kok njuruk ki lho. Ya kepri wong sak Yo desa. kita didongakne to. Lah ditungakne. Amin. Aku rong muni lho wis muni amin. Iki acarane watil wali matul urus. Iya ngono bahasane. Ya kuwi. Rasa Iki- kakek ngomong salam sik. Iya. Salam. Wanjai. Halo Pak, woi. Ayo mandek. Lah aku main numpai. Salam. Salam sik kono. Kono ki sing tuwek kok iki nang kene yo ning ngarep. Iki salame nggo salam biasa apa salam koyo yai-yai ngono kae? Assalamualaikum salam. Kene iki yo jek mambu-mambu yai lho.
Kowe iki kiai lulusan Pondok Jati Kapur kowe. Pondok Pesalin. Tebu ireng. Tebu ireng. Sing bekas kobong kae berarti. Ya. Aku sik pokok sik. Aku sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ora usah maur ki. Assalamualaikum. Wah. Wi biasane surang teng anu seneng rasan-rasan wi. Banter dhewe. Sing baju pink lho kita seneng rasan-rasan iki. Kan bojone mburi lho. Hah? Bojone nang mburi. Bojone nang omah. Heeh. Bayu, dengi munggah apa ora? Hah? Urung. Ge apa? Aku ndeloki kae lho, bayo. Sing ndi? Sing pink apa sing ungu? Kowe lek sing ungu milih sing ndi kowe? Sing ungu. Heeh. Yo kae. Mantene yo kae. Yo kae mantene kae. Hah? Loro kae. Iya. Iki lein. Nabekne loro ben ngirit. Bayo. Hah? Heeh tenan. Lah omong-omong tuwek dhisik. Heeh. Lak kakange utawa mbake kuwi dilangkai Ya. rabi dhisik adik-adike. Wajibe kakange utawa mbake kuwi mlumah terus dilangkai. Kedang didek cengele sisan ngono Ora, lah rewok mlumah to, dilangkai siji, ya to. Heeh. Balik neh siji. Lah genep ping 10 pesing rewok. Yakin aku. Kesuwen kuwi. Lah kayak ngono rewok nang isor piye? Lah dhek iki ora ngongkon aku kon langkae mending tak idek cengele ngono lho. Rewok ki ning isor ya kepenakan. Lah kok aku ngono to. Mosok iya? Anu Ana to. kok. Ndi rewok? Lah iki. Rene yo. Kowe kok tak bully rene yo. Menyakitkan kowe to, Boy. Lha iki mengenakkan ya. Kowe ket mau salam sik. Gendang salamo. Ditelokin. Lein, di to. Wah, adikmu jenenge sapa? Adikmu jenenge sapa? Bar iki salam aku. Aku ngerti. Heeh no. Aku ngerti, wis Masa to. adikmu jenenge Kok salam? nembek aku wae. Kae sing belah kulon jenenge Dita. Dita. Sebelah tan jenenge Leni. Bu, wi jenenge anu lek digabung ditaleni Rabia wi Lah wah. iya to. Ya iya. Ngono to. Rewok cek duwe adik siji neh wedok. Sesuk rencanane tahun ngarep arep ngono neh. Bareng nek telu. Bareng nek loro. Telu karo mae. Bae. Kok telu kuwi lho. Loro wis ben ngirit neh. Wae beras rong gantang dadi segantang. Lah rewok berarti mek kluyuran rono rene. Ya iya. Genggek tok lho. Buat gawe ora kon ra kluyuran iki lho. Lah di pati telu iki ora ya korek playu rono rene. Dek iki rono rene. bar duduk mburi aku jeli tulung karo merewok. Piye? Dek, apa to, Lek? Penekno kambilku ngarep kae, engko tak opahi. Yo, menek teko dhuwur aku. Raimu ra godak menek o menek. Untumu teko dhuwur cokot tiang-tiang aku. Apa? Lah gunane menek teko dhuwur terus medone rentok asil iki piye? Bener ndi kambile? Masa dicokot angkran? Lemah cok tangkrang sitok lho melung-melung isor klesetan sobat kambil lho. Sing dicokot. Marai anu lato-latone manis. Wis dicokot Pak Enole. Lah ya lato-latomu iki manis. Lah iya to. Sampean dhisik yo tau ngene iki. Heh? Tau ngene iki. Ora, Masa ora? aku biyen digrebek kok. Maju wo. Wong lambi ungu loro duwike akeh, engko tok saleran engko. Ora. Aku Masa tau. to? Aku Ah, tau kadon. tekon karo umpam menang. Sampean ngerti Saya- Mas Aris. Ora ki Mas Aris sapa to? Kae lho sing melok jaranan. Oh alah, bekas germo kae to. Yo sing rada nyemoni kuwi to. Sing rupane kaya tong ngono. Ya rupane kok takir pelontang kuwi lho. Heeh. Wis to maju wo, kae lambi ungu loro duwike akeh kae. Masa to? Ya Jajal, Mbak. lho. Didongakne sik kono sing tuwek, engko terus gendang jaluk kono nggih tuku es. Ya, ya ki tak salam sik ya. Yo. Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam. wabarakatuh. Kok sepi men to ki jane wong Islam apa wong
Campuran wi wo. Beh. Hah? Ngantuk. Ayo gendang turu ae. Pisane. Banter ki engko. Tak baleni ya. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lho, wis to senyauri utange lunas. Iya, sing ra nyauri kek ndang utang. Lah wong sampeyan biyane to sing nyauri mek ku lho sing. Ku lho sing burine. Ya ngono kuwi. Tapi ping lho kuwi buantere ram. Banter wi. Kuwi ngono ora duwe utang. Ora nanggap nek nyauri bantere ram. Engko suwe-suwe tak lek kok ya mik. Ya ndang ngantene dudungane sik to, Pak. Mbake Innalillahi wa inna. Hei! Lah jare kok donga. Modar ye. Ini lo tak warai, tuwek didel. Lah kene arepe teko mbake sing sebelah kiri iki. Sebelah kiriku lho. Kiri. Lek ora ngerti kiri kiwa. Nek bejo. Sebelah kiwa. Lah kuwi nak sing ngadeg mlaku kuwi. Mboke bejo wi. Kuwi duwe akeh wi digembol tok kae. Ya kuwi udung ijo lho. Lah kuwi jenenge mbode lah semut. Heeh, kuwi ngono. Mboke. Lek mlaku kok kabotan dhuwit. Mboke dali ijo wi. Kuwi duwe akeh. Kita lek mlaku kok kabotan dhuwit. Mamae bejo lak nyeluk penak wi sing lanang. Jo. Ora. Bapak bejo lak nyeluk mamae bejo penak. Muk. Iki jemono kae lho, Muk. Jeneng kok mok. Ore deh. Damai-damai sahabat ya. Cek. Jasa aku bosoran sangoni. Sing sebelah kiri jenenge sapa? Dik Wulan. Wulan. Iya. Wulan apa Ulan? Wulan. Bulan pisang geni wi. Cangkeme rada mencucu. Untune rada maju sesenti sithik. Wulan. Nih. Ya. Ngati-ngati. Kayak sing sebelah kulon jenenge Mbak Ulan, sing sebelah etan jenenge Mbak Depa. Lah kuwi wong loro pendekar kabeh, sampean ora ngati-ngati circle ndas e cepot. Ganti ndas pitik iki jajal. Tak ganti iki ae. Ayo. Makane ngati-ngati circle ndas e dul. Ganti ndas pitik ngene mlakune. Lah balik bojone paklek glamat dasmu padha karo sing isor. Aku dhewe diingkal-ingkal bojoku e. Ora ketebak no. Wah, ya dikempet Oh iya, aku pengen tekon. Aku pas ke apa dolan ngene sampean, delokne sandal. Nyapa? Sandal bojone sampean ketoke. Lah belah tengen ukurane 3,9, belah kiwa 4,1. Kuwi jenenge selen. Lah tak mlaku prayo ngowe nek mlaku. Lah bojoku beda, Mas. Aku ora teko bojomu, Mbah, bojomu patek. Ora, apa ora semene sampean ngerti. Wis to bojone dhewe-dhewe do dielek-elek ngono ora apa-apa ora. Ora. Bojone dhewe-dhewe dielek-elek ora apa-apa. Lek bojomu Mandek mbok wis elek remuk. Don, tak omongi engko kowe diparani di Smackdown. Mandek wis remuk kabeh ngisor dhuwur kok. Mbak Wulan karo Mbak Depa. Mbak Depa. Sijine. Apa aku arepe dongane? Ya adike tak duduhi mbok menawa. Mbak dhek ditutul pite ba ora aku ora Iya, Pak. ora takon. Adekmu tutul pite to, Pak? Bu ketok iya renek metu Ya kok. ora sida ngirit no saya tau. Lah sik tak tekone sing dadi manten iki Iya lho. piye? Sing lanang jenenge kowe pengen ngerti bojone Mbak Wulan. Jenenge Botok. Enak kuwi. Isu-isu sarapane Botok. Buka jerone mlanding. Iya. Bedane lek buka bodo anak ambune terasi. Bendisu mertuane arek sarapan dudu lip mantune. Ya Botok seneng didudul bojone karo mertuane. Mbak Wulan karo Mbak Depa. Mbak Depa. Mamila. Bae. Kamu. Beh, lek iki wis gedhi. Kaya jek pengen ae lho. Ya wis celuk wong liya ae rasa mundur nang tunggul. Ya ting aku. Kok gedhi aku ngono kuwi. Ngono kuwi lho. Enek wong arepe golek ubetan kaya sing ning dhuwur cemburu. Ya aku gak apa-apa kok, Mas. Wis. Saiki ngene. Angel, angel, angger kuwi Saiki- molet saiki- angel. Saiki ayo tekoni
pengantin loro ki njaluke request lagu apa. Oke? Sapa jenenge? Alah, senuk karo seni. Ngono wis. Penak. Empal ta we. Senuk Man, karo man. seni. Pada Nunu delik karo nanti wong Nini. emang. Nunuke sapa? Nunuke Nono. Ngono lho. Denganane lek Nunu ki wonge apik. Enek tanggaku jenenge Nunu kok. Ya wedok. Lek Nunu ki anu. Wonge ki yo ngono kae lho. Lek Nini sing apik. Kowe sing ndi? Sing etan apa sing ngulon? Sing ndi? Beh. Bingung aku. Sing ndi? Mening kabeh iki aku bingung lek milih ngene. Ning Nono. Meripate nek wis roh ngono kuwi lali. Nong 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 ning Dek didam bojoku melo. endi? Lah kae. Beh. Ndang wong bojomu ra ngesi wi lho. Sing ndi? Namine sinten, Mbak? Iya mas. Iya mas. Beh, lah wong ayu jenenge Paiman. Wah, adekmu jenenge Paiman to. Sitoke kuwi Paimun. Iki adekmu jenenge Paiman. Lah iya sitoke Paimun. Sapa, Mbak? Tangane. Anu kok Mbak Wulan bae. Beh tangane walu sih. Yang mana siapa? Kuning ya. Sapa? Hei! Lah aku tekon yang mana siapa? Kami nanya. Kami bertanya-tanya. Amit-amit debak bayi. Zaman saya ini delok tok tik kuwi lho. Kami nanya. We kono rada suwi ra apa-apa aku. Tangane. We kono kuwi rada suwi ra apa-apa. Aku ayem tenan. Tangane. Ya Allah, ya Allah. Tenan. Ayem aku lek kowe ngono kuwi. Hei. Hei! Aku batang iki. Jijik iki. We ngono terus aku seneng aku. Pantes berang-berang bulan bojoku mau bae jijik to. Lah iya. Tangane suwi-suwi wingi kok nak kadas tok wingi sing nemplok wingi. Kowe aja ngono to. Lagi salaman karo adike kok ya didongane aku kadasen. Lah lek karo lek lasmuk to cocok. Kuwi oke wi, Dek. Jo. Piye cocok ora dadi pakmu? Mbok dhewe padas gepal wi, duwe oke. Ngene lho, Dik. Saiki ngene. Yo sesuk ngono. Wes urung balik. Kowe rundingan karo wong kuwi aku tak rundingan karo wong loro iki lho. Sampeyan pengen didongane piye, Mbake? Suwi-suwi ngompol kok sak cedek. Mugi-mugi sakinah mawaddah warahmah apa sing liyane. Wis biasa, ganti. Apa kuwi? Muga-muga ndang meteng. Lah sakinah mawaddah warahmah lak ora meteng. Lah dhewe jek ning kene kapan metenge? Hah? Dek, kuwi jilbab ijo-ijo biru kok nek mik kok, Dek. Jilbab ijo-ijo Ngarepmu wi lho, mbok dhewe padas gempal wi. kok meripate biru ijo. Yo aku ngomong biru-biru ijo to, Mong. Kowe ngerti jenenge ijo. Bojone Mas Kabul iki. Lah yo, bojone Mak Dek Kabul, kok ono mik. Ijo ki tegese iki lho jodohku. Ya lah. Lah terus wi arep mbok kek ndi wi? Wi Eleh ora apa-apa. anu wi. Mbok dhewe padas gempal nomor loro mbok kek ndi? Kono bagiane seneng omah, kene bagiane seneng kebon. Be yo remuk Jo wae Dek, bapak kok ngono gelem Jo. Kae, bekak ono mik to, Dek. Kok goblokmu mbok. Wah. Lek guyu sama kik. Dek. Aduh. Burine keruwen. Kuwi lho kopah-kopah lho. Wih, iki lak guyu nganti sejam. Mamakmu susah brudel, Jo. Ora ngono kowe kok dongane wong loro kuwi kok malah aku sing mbok openi kok konoan. Tak dongakne. Apa ngadeg kok? Isih. Ngadeg kok. Tunggu to ben wangi ben. Ndak dongano. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalatu wassalamu alaikum Kesuwen. warahmatullahi Allah. Sowan. Anu wis saiki ngene, njaluk lagu apa? Nyanyi. Basing. Saiki Mbuh apa? Biasane lagune wong loro ijo-ijo. Jojo. Heeh. Apa to ndang to? ijo godhong melinjo kuwi po. Lah kok moh-moh? Lah iki bojone disulap kabeh ngono piye Lho lho? tak tekoni. Moh. Yo wis senenge ayo, breng, nyanyi breng. Oke, breng. Nyanyi. Anu memori berkasih. Lah bojone nyandi to. Dek. Dek. Bojomu sitoke urusan aja nyanyi wi. Tanggapan dituti make to. Aku bejo karo ebek. Lah kayak mak ebek kae. Bayo, lah tanggapan itu tim make. Lah kowe ora ono. Bojomu ki ropen ono. Woi, papa to. Lah Eh. tak tekoni moh iki. Bojomu jangan nyanyi. Mas Wahyu, Kowe lek arep ngejahi memori bojomu berkasih nyanyi. Mas Wahyu. Engko sik. Oke. Sik, kowe lek arep ngejahi bojomu nyanyi engko sik. Ora, aku ngejak mak ebek. Ndi? Ayo, Mak. Hah? Lah biasane kae lho. Yo nang ngono ngarep. Nyanyi. Gulung-gulung nang ngarep iki lho. Salah kesuwen ayo gedan gotok. Ojo dugel langsung. Hah? Ayo, iki Ya kuwi dadi bulian wi. yo. Iso. Masa? Aku wis ngomong karo Mas Wahyu memori berkasih. Wes. Sik tak dongane wong loro ki amit bae. Lah, wes ora sida aku diparani bojone kowe. Oh klajingan. Diparani bojone aku. Isin aku. Sitoke urung. Sitoke urung. Lah, lha kowe jero dingan iki. Kuwi ngono arek ngeki dhuwit. Ngerti ya, maju. Ngerti lek arepe duwite arepe tak jaluk. Terus dijaluk. Heeh. Kuwi ora sak cukeh kuwi. Aku gedhi ngene parani bojone yo. Ya genti sing sitoke to jilbab ijo. Jilbab ijo. Ya duwe akeh kae. Wis to percaya mbak aku. Sapine nang omah lho nempe-nempe harga apa ngono kae. Ayo, Mak. Jak nyanyi. Wis peh. Wis. Lah mak sing jilbab ijo bunuh sempane. Iya. Pak Iwat. Pak Iwat itu gue di mae lho, Wat. Dan Ayo, Rewo lenger Mas. Rewo ketoke nesu. Ora buruwe aku karo makmu. Lho lah ambek mae bejo ora apa.
Uyose. Os. Arep nguyu.